yo kabeh pucah gunung ya, Say. Cocok, Say. Keren. Ayo. Apa kowe ra kelingan pokoknya ibu-ibu wis siap kan ya, standby kamera ya ta. Ini tentunya sambil menunggu mungkin nanti request lagu nggih dipersiapkan mangke Bude monggo. Mangke ngersake lagu nopo boleh request lagu bersama Nyi Cahya Muda. Apa kowe ra kelingan
tadi ada yang minta kawin kontrak. Kawin tadi, kontrak, juga siapa, Mas nggih. Bagus? Nanti buat dulur-dulur keluarga streaming di channel YouTube Cahyo Muda Official juga acara foto Cijantung. Monggo Pak RT. Monggo Pak RT. Iki sambole disiapke. Iya. Ayo yo. Oi. Hah? Monggo Mbak Dari. Besok awan neng omah wis ora terasa. Luyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng mikir nggonku goleki ora krasa Eman yengan diliyo kang nyayang Leyang tak sawang mencok nek epang kekancangan tak rinde saka kadowa sarwi ngoceh dheweke ngale becokan tak sawah kok aja udah kuning agawe pikirku komeng leret ireng seret ireng tak sawah tambang mendhisik iba bunga iba bunga yen kelakon dadi duweke gampang atiku kliwang liyan si pojangan duduk ati kepranan mendur hatiku sang saya ketrut asramani sontek ayo yo Pak RT Pak RT monggo cabut-cabut ayo karena nyambut esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggo leki sing tak sayang mubeng ngiter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wangi
ngandutut ati kepranan ora manjo atiku san saya ndotro tak seranane son bekat kolote bendo. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak RT. Niki minangkani pambutan spesial Bapak RT. Mau pengen joget Sing duwe anu tayub sudah diputar bersama Nyi Cahya Muda. Pak. Ninggalke aku brebes milih rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Saya malelo aedane kalah katone moto gak dari brebes milih rasane pengen makan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu. Malah saya malelo tak edane malah kanone moto ayo pucuk itu
Jalan-jalan ngene daerah Bapak Sukadi. Mana Mbak Juli? Mbak Yuli yo padha ki Gunung Kidul. Kondang gaplek lan tiwul watu lintang apa watu kapur babagan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur Pak. Kurang ngibul deketin Bapak Sukadi yo, ayo ini asli spesial buat dulur-dulur saking Gunung Kidul. Gunung Kidul ini paling terkenal yo Kiwule Mbak, terus pariwisatanya yo banyak sekali, pantai-pantai ini Mbak Baron, Krukop, Kakal Bung ini monggo joget Gunung Kidul nih Pak kita joget dulu. Sekondang gaplek lan tiwul dek watu lintang apa watu kapur babagan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur monggo Bu goyang sedikit Jiwa
Niki tiwul Gunung Kidul.